Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Gimana kabar? Apik. Alhamdulillah, apik. Ayo, oke. Anak pulana. Wean, bik cewek itu. Apa nih? Sinci tuh turu sih guys. Saiki malam jemua lagi ndak ono wong di sini. Bojoku lagi lembur kerja bengi. Ya awan ndak kerja bengi ini kerja. Dadi ngelowo. Apa? Lah ndang mangan. Anakku mau poso, poso recep. Luwe meneh jarene tak kon mangan. Ndang mangan. Wis jam sewiro, ndang mangan ngono. Mumet dan ngombe obat sume wong loro saiki. Biasa. Oke guys, malam semua biasa. Oke guys, di meja ada apa? Air kembang. Biasa lek malam cuma lagi ngombe banyu kembang. Udah biasa tradisi dari mbah zaman dulu. Mau lagi yo. Pateni tete. Bravo. Mau dosa apa? Dua gadinya. Teh turu wisan bengi. Cuma lagi hawa ni atau mistis, petang-petang. Kok anak wedakku siang lagi bubuk sekarang mau sedino rewel lagi bubuk sepi guys. Apa adik isu-isu tangi banyak ese ono ongan lu. Bojoku sih tak sawaras, tapi asin sih ngeluh. Tapi jadi nih, rada penak lah. Timbang wingi, wingi aku ndak gawe konten mergo kering kabeh. Jadi saiki malam jumua lagi, asin jadi saiki yo. Piye yo? Diwarai loro-loro tapi dek sik betah-betahno lah demi anak bojo jadi. Wis ngene iki guys, hawani lek wis ndak ono bojoku. Anakku wetok turu ya wis tengok-tengok dhewe. Kadang anakku lanang ki ya jarang ning omah. Ning omah mbak sik tanem maetan. Aku yang dewi yang gak anak wedok. Anak wedok aku lagi turu mau rewel sedino nangis tok mbopo o. Paling bambang buyut itu kok kabe dating gudo nangis tok kayak kesel sih ngapain nih guys. Oh iya, gimana kabari kono sehat ya mandar muka wis cukup-cukup kini kabe sing loro kono sing kono-kono dulur-dulur kuning diai kabeh se-Indonesia raya diparingi sehat walafiat. Oh iya, saiki malam cuma lagi dadi ndak sunah rasul wongi megawi balik subuh sisu. Dadah sunah rasul, sunah rasulan. Sunahnya
diri pending dulu, mbok kapan. Ningen dia setiap hari ada sunnah Rasul jarini. Meskipun ndak malam jemua ya tetap dijalani kalau sunnah Rasul. Nakku mangan. Oh. Gundul cukur koyo ngono wingi. Piye jarene? Koyo wong frustasi jarene. Karo frustasi ditinggal cewek. Bismillah mangan. Pendak ngomongne dianu setan. Pas diburu-buru setan bacaan doa makan sing diwaca. Dudu ayat kursi. Oh. Ndak tawa-tawa mangan. Ngguyu-ngguyu lambene. Iku anakku sing pertama. Arek kelas loro umur 15. 15 kan? 15. 15 bulan ngarep. Bulan telu iki. Heeh. Kok kowe gak ngerti? Wis kowe wulan. 2. Ya wis saiki tanggal piro? 1 ngomong. Tanggal telu ya iki. Bu. Ngomong tanggal telu. Wis merong wulan, mes sawulan lebih. Ya beginilah nasib hidup. Iki omahe makku, guys. Omahku dhewe kurang duwe. Isi ngampung wong tuwek. Ya mandar muga diparingi rezeki iso nggawe omah dhewe. Teka wis cilik-cilik sancepan sak kamar. Jarine bojo, mandar muga mbek sing kuwasa diparingi dalan, diparingi rezeki sing akeh iso gawe omah dhewe, istanaku, rumahku. Jari ini ya mandar muga saiki ya wis piye kadhaane koyo ngene sik kumpul wong tuwek tapi ya mangan dhewe. Nggih ono ngisor ngawakane. Iya lek ono kebanjiran kedelep kan mari ngono. Yo ora aman. Kok iso? Aman kan botan lah. Iyo, mosok lawang iku. Banyune lak kelelep. Kok lawang Jepang, Mbok? Apa? Kok kuncange sing. Ora mesti kok kuncane lawang. Omong hayal. Apa? Penyelamnya. Gawe mana dari anu bawa tanah. Oh iya, rayap. Orang-orang semut. Kali kate kake kewani iya pas orang-orang wi kaya papamu kaya anggi orang-orang jarine ora melok gawe melok momong. Filmnya film India. Oh diganti SpongeBob senengane tuyul. Senengane wedok dolanan HP. Arek saiki bayi wis dolanan HP. Itu dolanan opo? Di dolanan boneka gak arep. Iki kate datangi Mariana terus sampe bengi melekan ning kene dolanan HP. Oke. Kenalan turu ya no. Ya IP nama ibu ami ya. Terus mereka no. Awan keturun. Tiba kamu jaya kamu pahit. Mas David. Tahu aku tengok dulu ya, aku sepose. Tidak tahu kau ngelapeh tau. Pahit rasanya kan. Tapi kamu pahit lah, wes dilek rasanya lek tutuk kene lek pahit. Enggak, enggak. Eh. Nah itu ya tau. Tapi kan gak sengaja kan Mas David. Itu so, Mas David itu sih itu so. Aku enggak apa. Aku apa? Lah awakmu kan ndak tutu awakmu sing niat sing anu kan kono.
Piye sing kono nglakoni poso recep opo ndak? Ndak pop, ndak dilakoni ndak popo jarene. Sepenting niate. Wis ndak rasa, ndak kroso, wis kurang pas 2 bulan. Puasa. Yo mandar muga diparingi tutup ning bulan poso, guys. Isa silaturahmi, isa lebaran bareng. Semangat. Sing golek dhuwit yo semangat, liyo-liyoan. Nek toyol iku ora mikir iku, mikire go mangan, turu sekolah, sekolahe tangi gugai. Bangkal nawang tuwa. Marine jan sampe melekan. Sopo? Arek melok SK, aku diajak. Wong keplak ndasmu kon melok tawuran, sik cilik. Pengin dicekel polisi. Ndak usah melok-melok kancane. Gak seneng ngono iku aku, guys. Nek pas koncoan mbek arek sing gak kenal. Ku melok winginane melok Cempaka Putih. Gak pamitan ning aku, sampe tuku klambi, sampe tuku wis sabu ijo sandingane. Mari wis. Mari ngono tak wamuk mbek aku. Mesti mule bundas kabeh. Tangane. Ayo. Kon leren bau tak delikno klambine apa bah aku delon sampai kuru koyo cawang cacingen tak kon leren mbak aku gak usah melok SH SA anuan ben oleh masih bah ndak usah melok-melok ngono iku masih ngono apa keplak ndak usah sampe lak ngono niku akeh musuhe malah ndak ngono ngomong ndak ono tapi akeh dulu sih eleh ndak wis sak duluran kabeh koncoan biasa ya sak duluran sak serundas semua hey guys asli nih ati ning nes utike cemu-cemu. Iki wis tanggal piro, guys? Tanggal 6 bagian bayaran. Koy aku tanggal 6 malam mumet. Endi wae bayar lampu. Bayar TV. Bayar wifi. Bayar apa? Arisan. Arisan ndak wis mari ngenek, ndak melok nampani. Waduh. Gaswan. Jengking-jengking ya. Wah. Cilik wis pacaran. Hai guys, sayangku, cintaku, kentuku. Diputusin, frustasi, gondol rambuté. Panak gak putus aku. Apa? Cuk koyo buke. Kuwi lho gak tau pacaran. Pas rapi. Yo. Wes ya guys, sampai besok lagi. Di lain waktu aku nge video yang nge-vlog ngene-ngene iki wes lagi. Dengan keadaanku yang kayak gini. Sendiri, selalu sendiri kalau malam. Tapi yo lek awan tepak bojoku ono. Kare bojoku kuisinan. Wongi cungkring kae fotone kae. Nek fotoku sak keluarga. Wonge cungkring isin. Wis penting masuk cungkring wong iso ngedem ati lah. Pas pikir, iya iso kena kae. Aku yo ndak butuh teman, ndak butuh suami yang bisa. Aku ku butuh suami ya wacar ya teman. Jadi piye yo iso dijak lah. Curhat yang ini tapi ibu juga rodok kadang rodok bangkel no. Kadang aku lihat kak omes ngomel-ngomel aku wangi cerewet pelai gak seneng aku ya ya guys sampai ketemu besok lagi atau lain waktu wes aku mau kayak videonya. Salam assalamualaikum waalaikumsalam dadah kau masih dadah mas gundul apa dadah.